Saben malam Jumat ahli kubur boleh nang omah. Oh, kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalimo. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Saben malam Jumat ahli kubur boleh nang omah. Kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalimo. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Kepacut temenan ger anak turun gurun kowe ora wirang pocongan tinggalanku. Lamun aku bisa bali ning alam dunya bakal tak ring kesi dunyaku sing isih ana. Jumat ahli kubur boleh nang omah. Oh, kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalimo. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Kepacut temenan ger anak turun gurun kowe ora wirang padha mangan tinggalanku. Bali ning alam dunya bakal tak ring kesi dunyaku sing isih ana.